Masukin dalu. Gini pakai salam perkenalan apa orang mas? Setengah sisi gak usah. Piye? Iya taknya. Wis apa-apa. Yawan mau ya wis perkenalan ya dek ya. Sithik-sithik ya wis wis do tampil artisnya. Kembali lagi salam dari artis-artis dari Tri Manggolo Ibu Bapak J. Sugeng dalu sugeng pepanggihan lagi kalian artisku sing paling cantik-cantik. Ingkang mijil saking Dusun Turi Rejo Jepang Ibu Bapak J. Dipun pimpin kalian Bapak Sukono Cipis, koordinator Mas Penceng. Ingkang badhe kersane rombongan dari Tri Manggolo. Ibu Bapak sakit langsung menghubungi nomor HP ingkang sampun tertera wonten pilar depan bawah utawi jenengan badhe saged juga saged kepanggih kalian Bapak Sukono wonten Turi Rejo sumangga. Tanggapannya murah meriah tak kasih bocoran Bu J. Mau 3 juta. Kan ini mau 3 juta. Kandhane kok ora ngandel. Dicicil nganti rampung 3 kali sehari kayak mau bepel Mbak J. Tanggapannya murah meriah kok artisnya umbruk-umbruk ini patan jinah kok Bu. Ya. Lipur menggali Bapak ingkang hambung ngugati sak kaluwarga khususnya Mas nganten dan Mbak nganteni iki mau awan wis didongakne tirik kipling ya Nduk ya. Didongakno muga-muga ndal entuk momongan. Semono Bapak ingkang hambung ngugati mugi-mugi tansah pinaringan rahayu wilujeng lir ing sambikala. Iya wis komplit sayang ya. Ayo dicangcus artis yang paling cantik awan mau belum tampil masih banyak sekali. Yuk langsung saja ada Jang Sanggiti Safala. Jenenge ganti kok ya. Jenenge biasanya siapa Sanggiti saya? Piye? Sanggit Sagita Mustika. Oke ya. Sanjane ditaboya butet tak elok njiang kan sikile kok ya omong-omongan ngene ngono gene kaya. Kowe ku duwe sen. Masyaallah. Nek ngene isin. Mangan nyalik-nyalik pinggir ratan. Apa ya mbane rekaran ora isin. Ayo sini dong, Jeh. Dapat giliran pertama iki mbok yo sing semangat. Semangat. Lagi melek, Mbak. Lagi melek. Iki mang liler ya. Bar mangan ta ora? Urung ketune ya. Aku urung mangan ya sedina. Iya ya saya ya. Katuran lelagon apa? Jen iki diaturi Puspitanolo. Puspitanolo. Terima kasih artisnya dibantu video syuting dari mana lagi? Media Tama dari Media Tama. Audionya apa? Reza. Walah. Iki mbok Mde jagongan ngono digere karo kancane. Nyanyangan apa iku, Mbak? Mbah ra roh, nyanyangan rego. Jarene wis nampak kok gegere ngono. Ya semoga Kang Mas katuran Puspitanolo. Lagu perdana dari Sanggiti Mustika. Digoyang bareng
rasa tresno kanggo jiwa katon memaisi katon dino gak ganti
iso mbok adai tas iku lho kok ya iso. Kowe anggere roh nek ana buntute niku gugurku prakaran nang ngadai tas. Mbok dekku mengendi? Maya. Keku kok ebek ambek cah kono niku apa ngono kok ya. Jarene keku kesel kok gegerem ngono. Ambek lanangan ya ora kesel. Nek ambek lanangan gak kesel. Abrakan kaya ngene iki lho. Kemremes ya. Cah sak mono-mono iki kemremes. Mendut langsung ya. Walah, kowe kembut-kembut. Ya ampun. Bokonge terus kembut-kembut rasane ngene jarene yo yo. Gitu kudu. Kok dikongkon apa neh dikon sepalian nggih, Bu? Piye lho? Ka aku para rene ke para amrono kaling-kalingan bauku sitok ra ketok kowe. Aja lho. Aduh. Ini iso ngene kok ya. Mbolo. Pamundutane ibuke jare kowe kon reokan kok jaranan barang kok. Beling piring iki. Mangan beling, mangan sak jarane kok. Ayo katut diaturi apa lagu apa? Melu nyanyi apa ora? Ora nyanyi tak gemboni kowe. Nyanyi to aman mbok. Ora bokong sini kok bedete ngene ya kok. Iso. Ora rasakno maya kok ya iso. Iya, umat betone malah gujang-gujung nganggur kok. Sesuk melok aja melok budal sesuk. Ora. Kapok apa. Nek nang omah kok, nek kowe kapok nek nang omah ora ono ngono-ngonoan iku. Yakin ora kena bojo jamu. Iya. Nyanyi apa ora? Gak nyanyi ya, yo nek ngono milih artis sing endi. Tarik sih. Iya. Kayak londo iku lho. Sing ngogrek-ngogrek iku lho sing cah iku senengane mbethete iku. Apa jenenge kurma kroku apa krem Jajal kurmane ana to ora? Ana kurmane. borok-borok Ayu-ayu kok boroken. apa ganti kulit apa dadi kulit kadal wis Kula ta iku kok ngusungi. Dek Vina Tarik sih. sayang aduh ngene tok. Ini kan aku ya duwe londo kok Bu, masane ya nduk ya. Walah. Tadi mendarat di Jatiraga jam berapa? Pakai pesawat apa pakai apa? Pakai kapal. Pakai kapal. Malah nemen. Iya ya sayangnya diatur apa? Jangan bertengkar lagi. Enggak kok wis. Oke. Ora aman. Yes, tukaran aja. Angger pertukaran terus mana iku dadi gak lah. Ya semoga Mas katuran jangan bertengkar lagi bersama Jengah Vina. Tasing digoyang sinarengan kalian Tri Manggala way away. Wow. Kayak paling bro Mas terima dulu
aja. Pamundutan dari belakang ngersakne lagone Lila. Yang mana artisnya? Dek Ima sini sayang. Wow. Bonoknya itu loh. Bonoknya Indonesia. Ih, pelakune. Kok preman? Kok jicak ngapa? Ayo ndak ya. Katuran lagon Lila. Ayo sekali lagi buat para pemirsa. Ilatku kudu kecantol untung. Ingkang badhe ngersakne rombongan dari Tri Manggala langsung saged menghubungi nomor HP ingkang sampun tertera di pilar depan bawah. Nggih, langsung janji catet sesuk kapung saiki ana sesuk ora ana lho, wis dibongkar lho nggih. Utawi langsung saged sowan wonten daleme Bapak Sugono wonten Turip Jepang. Oke, yuk semua kemas.
Lah iya, mesti wis ngenteni lah. Lah iya, kok jeng-jeng tibake entek blas. Keri, ancen orime walah. Layak ndang dibari wong kakek. Iki lho, kudu ndang nyeruput bakso ndekne kok ya. Tukang nah iku lho delok aklomat kelamu cah iku. Entek 3 mangkok. 5 iku berarti. Oke. Iya, iki mau ana pamundutan dari samping situ. Apa mangcah? Tresno sejati. Yang di sini ngersakne lelagone tak tunggu balimu. Lah, sawerane bener, Dek. Makasih ya, sayang. Moga-moga ndang tok rezeki sing umbrik-umbrik ya, sayang. Nggo nglamar anakku sing sitok iki lho sing ndi sing mbok pilih. Mayane, ya ampun. Maya larise lho ya. Iya, malah ribet dhewe kono karo kono. Yuk monggo yang punya koleksi Tresno Sejati. Gak iso. Sing ndi? Kamu Dek Fitri. Lho, lah sing ngendi? Katresnan Sejati. Zomi, ayo sayang. Apa lho kok malah medeni wong iki ngenteni kancane iki lho. Liyane Mas, endi Mase manca. Parake rono, ayo wis bar iki nek ngono ayo ditunggu, tak tunggu balimu. Ayo sing ndi artise? Artise sing ndi? Ayo dagenan ndang cak-cak ngono lho. Ayo rene Dek Fitri. Iya durasi, iki mergo mau wis dipeseni. Tamane aja suwe-suwe ngono. Lakone mundak ora tutuk. Iya, ya semoga Mas tak tunggu balimu yuk bersama Jeng Fitri. Sinarengan kalian. Tri Manggolo. We always. Bisa sedina ping 7
Jawa senang. Wah. Pripon, masih dilanjut? Masih ada waktunya? Saya nyanyi Sandy. Nomor 1, 2, 3. Iki. Iya. Lagumu mau apa, Mas? Aduh, Dek, sini, Dek. Ada permintaan dari mas-masnya lagu ini, aduh, hai. Aduh. Mbah pripun artis wayu-wayu le Mbah nggih. Anjir. Jenengan kan nyunatke napa mantu nanggap niki mawon Mbah murah meriah. Tenan lho nggih. Tak enteni teng daleme Pak Sukono. Cedak mawon kok Jepon mriku cedak Mbah. Sak jam dugi Mbah. Iya Dek saya. Aduh hai Mas, masih digoyang bareng Adri. Manggolo. Way away.
won. Heh, wis ganti piye kae mula yo ngono kok. Lah yo lagune kawak kok, Mas. Iki mau pamundutan dari samping juga dari Pak Harno ngersane lagune Kerinduan. Iya, artisku. Sing endi iki dedekku cantik Kerinduan? Sing ketok kotok-kotok. Oh iya, ketok kotok-kotok. Kotak-kotak tak kotok-kotok. Endi leh percaya. Ayo Dek Sekar, ngersane Pak Harno ini terkhusus buat Pak Harno. Yuk semua kan Mas. Ada dikebut Mas. Sampun. Iki momongane hurung rawuh. Mandul. Sampun saking ingkang kakung
kagungan kersa ngersakne sampun. Oke. Nggih, hiburannya dirampungi. Saderenge sepurane nggih Mas. Ini dari yang punya gawe ngersakne sudah disudahi. Nah, dilanjut ke dagelan nggih Kang Mas.